Manung ngerti kelawan bulan mendadari bareng sasmito sang kumbang wewayang ngrangsang pucuk sarine tambah hebat matur nuwun. Luar biasa. Di sinergitas ngeten niki Mas. Nggih. Bu Kartika kersa minggah wonten panggung. Lah nggih. Nggih. Lah sing kula dereke mun mandhap lho. Oh nggih to. Pangapunten lho Nggih nggih. mboten napa-napa. Nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nggih. Wis Bu Kartika tindak panggung ora kersa nembang ning kersa beksa. Oh nggih. Wah, sela-selani beksa karo nyawer. Wah, Iki. niki wau umpunan. Lho, kabeh entuk 5 yuta. Nggih, Pak De niki panjenenganipun pepunden kawula panjenenganipun Pak Sunaryo. Pak Naryo. Heeh, katuran minggah wonten panggung. Heeh. Monggo Pak Naryo. Pak De Sunaryo tentara. Oh, tak kira. Oh. Tak kira dulurku lanang Naryo. Nggih, monggo Pak De, katuran minggah wonten ing panggung menika kula wau sampun WA dumateng kula. Mbok menawi wonten wekdal mangke badhe nderek regengan pakeliran. Oke, monggo Pak De. Monggo. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Manuk kakak kok ngaku marak pancen sengaja anjen dicerak. Aduh sik, pusing. Ayo Ana bebek sosor meri salahku dewek mau disori. Besok-besok nggak lagi-lagi. Iwak cucut wadai karung, betrekan dari di pangurung. Dilatih roti ndang tabu dalam jadi kali. Aduh dik, asa dikuteri. Wah, gagah to piyayine Pak De. Tentara kok. Tentara kok nggih. Taksih tugas sih menika. Napa? Taksih dinas napa sampun purna? Taksih nggih Pak nggih. Taksih no masih lama nggih. Sampun. Nggih, wilujeng dalu Bapak Cake. Alhamdulillah nggih wilujeng dalu. Nggih. Ngagem jaket kulit coklat. Pak De Garing ngagem jaket kulit hitam. Nika khas Magetan. Bekas Magetan nggih. Kulit. Jaket kulit hitam. Iki asli. Asli lho. Ya spek kuli iki yo Oh, ngene tak kira iki. ngagem jaket kulit hitam. Berani merubah warna kulit demi warna duit. Nggih, Pak De Sunaryo. Nggih, niki mumpung wonten gentong. Nggih. Yes, Mbak Nandang rawuh Nggih, alhamdulillah. ngopeni MBG sariwas. Nggih, pangestunipun. Luar biasa. Nggih, pangestunipun kula anggere mulih kantor wonten mlebu pasar tebas kopi. Nggih. Nggih. Badhe ngaturaken lagu menapa Pak De? Sik anu Pripun? taksih tugas dinasipun wonten pundi, Pak? Wonten Magetan kalih Mas Budut. Magetan, kalih kula lho. Koramil pundi? Wonten Kodim. Oh kok Nggih. Kodim Magetan. Nggih. Lah anak kula malah dandime, Pak. Wah, Boleh. niku rencang kula niku. Dan di kula napa to, Gus? Dandan dinamo, Pak. Oh, ngates. Nggih. Bengkel to. Ya, Oh, dinamo karbit. neng ngarep Kodim kan. Nggih. Dandan dinamo kacuk lah Nggih. itu anak kula, Pak. Kula tebang niki soalé Bulanwati kula sambati ngendang mawon. Oh, nggih, nggih. Ping kalih Mas nggih. Nggih.